si pacaran kalau kayak bosen teleponnya. Halo, iya, kalian mau mana? Stone ya, cepet penting, aku ngomong. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukan dong? Aku harus ngomong, tapi sepurane ya. Ngapa lho? Aku wis bosen dengan aku. Aku wis gak iso lanjut punya dhewe nek. Ngapa? Wis to, pokoke punya dhewe kok gini ae. Aku lu mau putus ya. Wis lah, oke nek punya dhewe aku wis gak iso lanjut nek pokoke. Aku sayang ambek gue. Sudah mulai lah. Kok kebangetanmu sambat belas raono perhatian. Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetanmu loro ati iki tambarno karo tanggo latihan. Nek wis oleh gantimu wis ra kacau aku, mergo wis tau jeru. Biyen aku cek betah suwe-suwe wekah nuruti kekarepanmu sansaya bubrah. Biyen wis tak wanti-wanti ojo ngasih lali, tapi kenyataannya pergi. Kartonyo ning ngawi mejo janjimu, ambro jaga ku nuruti angan-anganmu. Sakabehane wis tak turuti, tapi malah blenjani. Budal malah tak tutui dalane, metu kono belok kiri lurus wae. Rasanya wong sepionmu sing marai ati tambah bebani. Hei, siapa lo bawa permutai? Baik bawa celai. Sih, Gak lucu ya mbak? Maaf mbak. Galau tau mbak? Di dewean. Mbak, sebenarnya tuh terus ada pacarnya tuh. Ayo mau jalan-jalan. Tidak galau nih. Wis tau bahagia karo aku. Mbak. Ayo bahagia karo aku. Dari satu harapan menjadi sejuta mimpi yang kuharapkan selama ini bersamamu. Jadilah yang terbaik, jadilah yang terakhir untuk diriku dan untuk selamanya.
dan hanyalah dirimu untuk temani diriku untuk selamanya. Banyak foto kok galau ngono dhewean ning kono. Aku baru dijemput di pacarku. Saiki ngene ae. Gak usah mikirin mantan meneh. Kowe iki dadi pacarku. Bahagia bareng aku. Ya emang aku gak seganteng mantanmu, Pak. Cuma insya Allah aku lebih bahagia. Dari hidupku ini tetaplah bersama diri.